Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ndek nggone Ardi Singo channel Jawa sing apa eneke. Tapi ora desane lho. Oke, kali ini tanggal 13 April 2025 membuat video lagi, lor. Videonya setelah sekian lama tidak membuat video dan mengucapkan mohon maaf lahir batin, minal aidin wal faidin. Muga-muga sedulur kabeh tetap diwenehi seger kewarasan. Oke lor, iki tetap karo kae bocil FF kae Facebook kae. Oke, iki perjalanan endi didelok ae lor. Iki sing jelas nggone seru ning kaliku iki. Sepurone aja ditiru kegiatan iki karo nyetir, aja ditiru. Tenanan lho lor, bahaya banget iki. Yes, ngono sik ae engko tak sepilne perjalanan dan kemungkinan iki engko tak dobeng lor. Tak dobeng ae dadine ben iso penak, terus nyetere yo iso konsentrasi mergo dalane ngeri. Oke lor, ditunggu aja keseruan berikutnya. Yo wis kuwi lor, iki sing jelas sesuai karo pembukaan mau ndek nggone sing jelas tujuan utamane kuwi ndek nggone wisata kuliner lor. Wisata kuliner tempate ndek nggone sing jelas melu Kabupaten Kediri, kecamatane melu lek gak salah ning nggone daerah Besuki, Kecamatan Besuki. Yes, iki kurang luwihe perjalanan lek teko nggone mau awal pembukaan yo kurang luwihe yo wis enak lek piro yo ya sekitare sak jaman lah kurang luwihe kuwi iki. Ya wis nek nggone kono iki wis dalane koyo ngene iki, menggak sing jelas iki sadu lor, sadu nek nggone kono untuk menuju sesuatu yang enak-enak pokoknya lor nek nggone kono. Kaya apa ae. Iki sing jelas melewati hutan alas kemau, alas jati kemau. Terus dalane yo menggak-menggok. Terus yes perkampungan pedesaan ini iki lor. Yo sing warga kene sing kangen yes iki dalane ndek nggone Besuki kono lho. Iki dalane menggak-menggok pegunungan, perkampungan. Yes ki monggo netizen sing mungkin kerja ndek nggone luar negeri, ndek nggone luar kota, sing pas lebaran diingi lebaran tahun iki ora iso balik ya wis ngene iki keadaane. Iki daerahe panjenengan sedaya baik ndek nggone kerja ndek nggone luar kota, luar pulau, luar bahkan luar negara, sing utamane
pahlawan-pahlawan devisa kuwi lur. Iki kula nunutne kangene panjenengan sedaya melalui video ini. Video yang hanya beberapa menit ini mungkin bisa mengobati kangen-kangen panjenengan sedaya sing tenggene manggen kelahiran ngriki, gadah sederek ngriki. Kaya ngene iki lur. Iki teko nggone alas-alas mulai nggih nggone kene sing jelas tumbuhan akeh lur. Iki kiwa tengen. Iki isine iki ana cengkeh ana apa iki kaya wit-wit klapa ngono kuwi duren ya akeh lur la usum duren. Iki mulai ndek nggone wis ana kafe-kafene lur. Ana kafe-kafene pinggiran ngono kuwi iki mung wis melewati pintu bayar lur ana tikete wis murah-murah wis tikete murah sing jelas terjangkau lur. Terjangkau wis terbayarkan semua. Sing jelas lewat kene iki ya kudu hati-hati lur, hati-hati tenanan mergo dalane ya wis mung luase iki sakmono. Terus nek ngene pegunungan munggah medun ngalor ngidul. Kuwi ya skill view-ne lur delok pegunungan dan iki ndek nggone kaki Gunung Wilis lur, tapi sing melu wilayahe Kediri. Nah, gak nyangka to lur, ternyata yo enek ngene iki. Iki ada beberapa tempat wisata lur ndek ngene area iki. Iki wis akeh tempat wisatane. Ya wis apa iki salah sijine kuwi wis air terjun dulu lur, air terjun dulu. Wis iki terus ae iki ndek ngene kono iki. Lah iki ndek nggone kono ya wis akeh lur, akeh apa iki nggone iki sahdu lur, sahdu sing jelas lek iso rono ki aja dhewe lur. Tak sarankan aja dhewe. Minim sing berkeluarga, nggawa keluargane, nggawa handetolane ngono kuwi. Intine ndek ngene kene iki nyenengne awak, ngedemne pikir mergo nggone adem asri lur. Wis cocok iki pokok aja sampe dhewe pesenku wis. Kuwi sing lewat kuwi wis padha wis memadu kasih kabeh lur. Tapi yo kemungkinan wis positif ae lur, positif saja. Pendekatan wis koyo ngene iki lur, wis oke lur. Tandur apa lho tanaman-tanaman sing gedhe-gedhe ngono kuwi nggih ngene daerah kene. Ya sing jelas nek ngono kene iki sakjane iki perlu pengembangan lur, perlu pengembangan. Soalnya nyampe sakjane wis kafe-kafe kuwi sing diderekne masyarakat ngono iki diderekne lur dengan apa iki contone koyo ngene iki dengan biaya mereka sendiri wis mencoba menciptakan sesuatu untuk daerah ini agar bisa dinikmati oleh pengunjungnya lur. Sing jelas kene iki luas lur. Banyak sekali lur, banyak sekali keindahan-keindahan alam yang ditawarkan, memanjakan mata dulur-dulur sekalian. Wis toh, wis iki contone iki wis anak muda masa sekarang ki lho
Wis ngono kuwi. Spot foto ge selfie banyak sekali tempatnya lur. Oke banget. Ora kurang, ora pokoknya pinter-pintere panjenengan sedaya lur. Kaya ngono kuwi. Sing jelas ya lek ndek nggone kene mandeg nek ngene kafe-kafe kaya ngono kuwi ya untuk sinyal handphone itu ya rada berkurang lur, rada berkurang kuwi. Dadi ya tapi tenang ae ndek nggone kafe-kafe tujuane kuwi menyediakan voucher-voucher ngono kuwi lur. Menyediakan voucher-voucher ngono kuwi ya wis dinikmati lur, murah kok. Wis terjangkau. Deloken lur subhanallah kaya ngono kuwi tebing-tebingi wis medeni lur. Tapi yo asik sahdu pokoke suasanane. Lah iki meh teko nggone tujuan lur, teko ndek ngene tujuan wisata kuliner. Lah apa wisata apa wae kuliner ndek ngene kene lan tempat-tempat ndek nggone sekitar kene iki coba tak review siji-siji ya. Yo gak iso lah lek siji-siji. Ya wis intine kalau ndek ngene kene wis enak lur. Iki salah siji ya iki langganan lur. Ya dudu langganan lah sering rene ndek ngene kafene sing rekomendasi enak loro. Kafe Batu Tulis karo Prongos kayak mau lur ya sorry ya seterah ngono kuwi. Nah, iki lur sing tak critakne kayak mau iki lek arah lurus kono. Ha kuwi ning gone air terjun dulu wis suatu saat ae kita kesana tak tunjukkan. Nah iki ndek nggone kafe iki ya iki sing jelas parkirane luas lur, wis tenang wis. Nggih kene arep gawe sembarang kalir wis gawe kendaraan, gawe sepeda motor, gawe sepeda ontel, pokoke aja sampe mlaku kesel diwase engko. Wis kuwi lur. Ah iki wis iki kendaraane wis penak lur. Nah, iki nggone kene yo enek tempate apa iki camping ground cilik tapi yo sahdu lur. Sahdu sing jelas ndek ngene tempate kono kuwi enek rong kafe sing buka 24 jam lur. Wis tenang ae pokoke ndek nggone kene iki wis gak bakalan keluwen lah pokoke nggo duit akeh cash. Nah, sing jelas apa iki kiuris barang yo nrimo kok tak delok kuwi. Ya sekene iki wis camping ground-e areane ya sakmene iki sing jelas untuk fasilitasnya wis akeh lur. Tenang ae nek ngene kono ya nek musala cilik terus kamar kecil. Lah iki sing area sing rada semi alami lur. Wis tapi yo tempatnya gak iso luas, hanya untuk mungkin beberapa tenda kecil karo mungkin hanya satu tenda sing rada sedeng ngono kuwi lur. Sedengan lah yo ukuran piro yo wis pokoke tenda sing sedengan ngono kuwi karo beberapa nek ngene nganu apa iki lho areane soalé nek nggone dhuwur kene iki rada munggah titik terus rada sempit lur. Wis nek nggone sebelah kirine video ki engko wis langsung karo jurang soalé lur. Jurang jeru wis lek ndek ngene kene yo disarankan jangan yang berkeluarga. Lek ndek nggone berkeluarga apa meneh nggawa anak-anak, nggawa anak cilik ya ndek nggone area sing ngisor kae mau lur. Ndek ngene kono wis gak usah nggawa tenda dhewe wis ndek ngene kono nyewa ae wis nek ngene pengelolane kono disediakan. Nah iki lur contone ada wong sing nginep ndek ngene kene dengan view-ne langsung rada dhuwur titik ndek nggone iso menikmati daerah Kediri bagian kidul. Nah, kita tunjuk nih sing teko nggone
sing area kedua kayak mau, tapi harus sing rada dhuwur kayak mau lho lur. Oke. Nah, iki suasanane ya panjenengan delok kabeh. Iki pas posisi jam 2 lur iki. Setengah 2 jam 2 iki lagi teko kene, tapi ya kuwi karena ya wis musim penghujan, pegunungan wis kabute wis medun iki. Wis to. Sahdu lur wis to ngene kene sing jelas ya areane bersih lur. Bersih banget lur, bersih. Ya lek bersih banget ora sih, tapi wis bersih lah. Proper lah. Wis ndek ngene kene rekomendasi iki tipis-tipis ndek ngene wilayah Gunung Wilis sing melu. Wilayah Kediri sing bagian gitu lah. Iki toilete yo enek. Terus iki tempat-tempat sampahe iki milah-milah sampah ngono kuwi. Wis jelas pengelolaane apik lur. Pengelolaane apik diukur lah. Iki kafe sing tak tuku lur. Nggih nggone kene. Kafe ndek ngene Batu Tulis. Wis pesen ki mau lur. Wis pesen kae. Bocil FF karo mamae kae sajak wis makanane wis teko ki mau. Wis engko tak tunjukne lur, makanane kaya apa sing tak pesen ki mau. Dengan ya proper lah. Nah, iki kafe sing kedua lur, kafe sing kedua nggone Prongos ki yo wis piyen iku iso lucu iki ngekeki anu ki. Yes kene iki tempat parkire barang yes luas lur, wis to. Aman-aman nggih ngene kene pokoke ya kuwi munggah rene kendaraane ya kudu sehat tenanan. Nah iki lur, iki sing tak pesen kae mau ana sego goreng kiwul, kerupuk pecel, sego goreng Jawa ngono kuwi lur. Terus apa iki? Ya nek sing rada modern titik wis kentang goreng ngono kuwi. Ya wis. Delok telur suasanane lek sahdu manget-anget. Semi-semi jaman biyen ngono kuwi ditemani suasana kaya ngene iki mosok ya ora kepengin lur ndelok ngene kene lur. Sore. Lek sampean nek wektu wis sampean dolan rene wis to. Wis ki semangat. Wis apapun yang terjadi iki lur. Bahagia itu sederhana lur. Ngajak mereka berdua yes cukup pokoknya keluarga, teman dekat, wis pacar. Lagi wis karena wis mari kabeh lur, yes iki perjalanan mulih medun yo kudu ngati-ngati lur, terutamane sing musim penghujan ngene iki. Mergo kono iki awan ngono jam 12, jam 11 wis udan lur. Wis udan wis wajar wis pegunungan. Nggone pegunungan wis nggone adem kuwi wis rekomendasi lur aku menyatakan rekomendasi nang nggone daerah kene iki. Wis tempate iki yo proper dijangkau karo mobil oke, dijangkau karo sepeda motor yo oke, dijangkau karo sepeda pancal. Sepeda pancal sing buat beker-bekere kuwi. Nah, iki nek ngene kene yo nek warung makane lur sing yo proper lah. Aku tau rene yo lumayan lah, enak lah. Yo kuwi karo penginapan saurunge iki mengokeh lur, dadi tenang lur. Lek gak pengen ndek nggone kono kae mau, ndek nggone camping ground, ndek nggone kene nek ya wis kaya homestay ngono kuwi sing modern kuwi. Homestay sing ya mungkin untuk nyewone murah lur. Yes, yes ndek nggone kene ae ora anu. Yes mungkin kemungkinan murah lur. Yo sayangnya aku
urung tahu, dadi ra iso ngulas piro regane kuwi. Ngono kuwi lah. Kae pintu masuke lur, pintu masuke juga sing jelas nggak mahal lah, nggak mahal. Tidak mahal ndek ngene kene wis yakin wisatawan lokal iki. Iki mulie metu tak lewatne kutha lur, karena ada 2 jalur sing budale ke mau kene tebu-tebu ke mau lah kono arah kanan kae. Lah iki arep ngiri. Nah, ngiri iki arah teko nggone Kediri Kota lur. Kediri Kota sing arah ndek nggone Kecamatan Semen. Nah, iki sepanjang perjalanan iki oke lur juga. Yes, 3 rest area, 3 yes laran 3 dorong-dorong, 3 cakrok-cakrok ngono kuwi. Oke lur lan yes spot-spot foto 3 cah nom-nom, 3 keluarga wis rekomendasi lur, tapi yo kuwi karena ndek nggone alas iki yo yes ngati-ngati ya, karena kenapa ndek ngene kene ada yang mengelola dan ada yang tidak. Artine lek enek sing pengelolane berarti ya enek kafene, enek anu ngono ki berarti wis ndek ngene kono iso tekon-tekon, tapi lek sing enggak ya wis parkir ae sak nggen-nggene tapi ya cukup mati-mati ngono ae. Lek sing jelas pengetahuanku ndek ngene wilayah kene iki aman lur, aman banget kene iki wis. Soal keamanan kuwi ndek ngene kene aman. Seski oke lur, tempat-tempat iki sing istilahnya fotogenik, futuristik wis apa neh les. Sing idolane masang foto-foto ndek ngene sosial media wis oke kene wis. Apa meneh digawe foto-foto private ngono kuwi wis sing arep nikah ngono kuwi wis spot fotone wis tinggal pilih, tinggal memanfaatkan alam. Nah, iki kaya iki rest area oke lur di pinggir-pinggir iki mungkin sing gak gelem sampai puncak kayak mau, sampai dhuwur kayak mau. Nah, iki iso ndek nggone kene malam minggu apa sing jelas kene iki oke bukake lur. Oke bukake. Iki gak perlu dhuwur-dhuwur iki, gak perlu nang dhuwur kayak mau. Yes. Untuk makanannya yes umume angkringan, umume anu ngono kuwi lah. Kafe-kafe sing gak ngejual makanan berat ngono ki ora wis. Yes kuwi wis. Ya iki tak baleni neh iki wis mlebu perkampungan ya. Kula nuwun. Monggo niki sing pahlawan-pahlawan devisa sing luar kota, luar pulau, sing kangen dengan daerah endi melu Semen paling lho iki wisan. Wis melu Semen lah gak salah kene iki kecamatan iki. Iya paling melu Semen kene iki. Iki wis keadaane kaya ngene. Keadaane perkampungane jenengan asri tapi tasekan iki pun toh wis yang jelas tak delok iki yes kehidupane masyarakate juga. Yes masyarakat desa ngono ki lho dengan kehidupannya yang bersahaja. Kuwi wis takoni wis ndek ngene kene iki kudu lek pengen siap ndek ngene kampung yes kene iki rekomendasi lah, enggak terlalu adoh juga nggone kota kok. Lek ndek ngene kene iki wis sing jelas ya kuwi karena terus berkembangnya wilayah Kediri dengan berbagai macam perkembangannya, termasuk saiki enek
bandara ndo barang ya wis iki arah ndek nggone lek ngulon terus sing arah kanan kemungkinan lek gak salah ndek nggone Gua Maria lur kuwi sing mungkin Kristen Katolik nggih ngene kono ya nek tempat yo wis piye yo. Ya wis pomo penak omong untuk mereka yang Kristen ataupun Katolik itu wisata religi tapi juga dibuka untuk umum, bisa dikunjungi juga lur ndek ngene kono. Jenenge yes ketika ndek ngene Google kono Maria Lourdes. Mungkin suatu saat nanti aku gak janji lur, tapi mungkin suatu saat nanti tak sepilne tak dolakne rono lur. Gak janji yo tapi ya iki terus ae mudhun iki meh perbatasan karo kota Kediri lur. Wis penduduknya wis rame wisan kene mulai enek pergudangan, ngono ki toko-toko gedhe, ngono ki toko-toko bangunan, ngono ki wis akeh lur, wis mulai akeh mergo wis meh cedhek karo endi iki lho kota, meh cedhek karo kota iki. Tapi tenang lur, dari perjalanan teko nggone ngisor ngantek dhuwur kuwi walaupun ada beberapa jalan iki sing yes longsor titik-titik ngono kuwi. Pokoke ikuti iki ya lur, sik tak ngomong sik. Ikuti dalan iki ae. Kae Gua Klothok kok Gua Klothok to. Gunung Klothok. Ndek ngene kono juga ada tempat wisata jenenge sik tak eling-elingi kok lek anu lek eling kok. Apa ya gua apa tuh gua lur. Lali ya guane gua apa Selo Mangkleng. Ndek ngene kono. Suatu saat gak janji yo an. Dolan, tak dolane lur wis to. Iki ambil arah nganan. Lah iki wis meh kota lur. Iki wis mulai kena perumahane barang. Monggo sing pengen bermukim di ngene perumahan sing kiri ke mau sana Pak Satpame ke mau tempatnya luas lur, tempatnya bagus. Aku tau mlebu rono. Nah iki enek hotel kemungkinan sing gak pengen ndek nggone kono, ndek nggone dhuwur mungkin yes sing pengen nginep berlibur ndek ngene kene tenang ae, ada hotel yang terdekat lur. Wis banyak sekali, wis tenang-tenang. Wis mudhun konggone pesawat, konggone kereta. Wis ndang nginep ae. Iki suasanane udan lur, terah piye. Wong terah jek mongsone penghujan iki sing jelas. Lek nang gone tempat kemau lur, saya tak sarankan saja lek iso aja pas udan lur. Lek iso aja pas musim-musim rendeng aja, musim-musim wis ono ketiga lah. Kono. Dadine ben iso mungkin nginep, mungkin apa ya, iso menikmati tidak terkendala dengan cuaca yang ada, tapi kuwi jelasnya ya wadem wis. Kuwi wis kaya ngene lur. Ki pas mulai udan mulai udan ketok udan terus ya kengko kemungkinan lek ndelok cuaca mendung kaya ngono kok sampai omah ya wis panggah ngono kuwi. Yes kengko tak sekalian tak tutup ae lur ya, tak tutup ae kengko. Kuwi wis aku tak konsentrasi ya iki mulai koyo ngene iki lur dan terus banget iki yes lur. Kuwi engko yes iki sing jelas pokoke rene menemui iki kantor kecamatan, kantor polisi, kantor Koramil Semen wis jelas gak salah lur. Wis dalane jelas gak salah. Terus utamane nggih ngene ngarep kae nek Pasar Semen. Oke lur, donga dinonga kuat slamet, jempol pol kagem panjenengan sedaya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.